Sampeyan tak warai. Misalnya Zaid itu kafir swidak tahun. Nurungokno tenan. Ini fatwa saya resmi mengutip semua mazhab ahli sunnah seluruh dunia. Zaid itu kafir. Zaman kafir ya biasa demenan, biasa ora demenan ya kawin mbek bojone iku ora tau napa adus junub. Terus dia datang ke saya, bilang, "Gus Pak, saya ini mau mukmin." Kok terus saya ngomong gini, misalnya saya sok suci terus saya ngomong gini. Ya sudahlah kamu mandi dulu. Pokoknya aku tak suwe monggo-monggo. Tak gawe notes ngujuk saya. Itu semua fuqaha mengatakan saya ini bodoh sebodoh-bodohnya. Bahkan ada yang mengatakan saya ini menjadi murtad. Saya yang kiainya itu menjadi murtad. Karena kalau ditunda sampai dia mandi, berarti ada waktu seperempat jam dia tetap kafir gara-gara saya salah perintah. Apalagi nak tak jangan ngetes sih, pokoknya tak jangan mangan pizza sih. Itu kan berarti saya memberi waktu dia 1 jam yang harusnya dalam waktu itu dia sudah mukmin gara-gara aku akan engkek. Dia tidak menjadi mukmin. Berarti saya ikut mengepokkan dia, menetapkan dia menjadi kafir yang saya bisa menghilangkan saat itu juga. Jadi keliru nak ngapa Islam kok ana dose keliru. Pokoknya sekali muni Islam, kalau pada Islam langsung saya zadat. Saat itu juga. Masuk ketemu di terminal ya saat itu juga. Nah setelah itu gak apa-apa kalau secara seremonial prosesi mandi dulu di masjid disekseni kiai-kiai misalnya Mustafa diundang ganti kegiatan macam-macam terus nah itu oleh terus terkenal dia ini sing Islam no kan terus nama padahal Islamnya ketemu konco kernet zaman kiai-kiai main ketok ning masjid iku wong masuk Islam wis durung iku paham nggih engko di konco kerja mbok konco terus ada interaksi eleng-eleng. Itu hebatnya ulama, dihitung. Dia bisa mengislamkan saat itu juga. Kenapa? Ngongkon adus. Berarti ada waktu yang dia tetap kafir gara-gara perintah mandi. Sama dulu tentang kitab Bajuri, tentang kitab Sulam Taufik. Kalau ada orang kafir masuk Islam harus disyahadatkan fauron, apa? Fauron. Saat itu juga. Nah saiki wong salah kaprah kabeh. Lho salah ana kelompok sing ra setuju tahlilan ziarah kubur ora apa-apa ra setuju itu bebas. Tapi ojo arani kafir, gak mungkin bener nambah arani kafir. Wong lafat la ilaha illallah dadekno wong kafir dadi mukmin kok saiki wong mukmin dadi kafir. Ken ora cocok komentari yang nganggur tau polos pokoke aja muni kafir mesti salah lah, mesti salah tak jamin salah. Wis ketemu pangeran mesti salah. Kenapa kok mesti salah nak komentari kafir atau syirik? Mergo lafat ini dadekno wong kafir wae mukmin. Mosok lafat yang sama dadekno wong mukmin kafir. Mbok nalar piye wae wis ora iso. Lah iku pentinge ngalim. Paham ki napa? Tapi kowe ora kena didukung mbek fatwa kula ngaten iki terus iki mau nakalah sing penting mukmin. Ya mulane bingung ngadepi wong fasik ku ya bingung. Ngadepi wong saleh goblok iku yo bingung. Mulane jare Sidina Ali, aku dadi khalifah iku susahku muk sitok. Qasama dzahri rajulan iku masyhur ngendikane Sidina Ali. Qasama ngetok dzahri ing geger ingsun sapa rajulane wong lanang loro. Yaiku jahilun mutanasikun wa alimun mutahattikun. Wong bodho tapi ahli ibadah. Sing alim fasik. Mergo wong bodho ahli ibadah paling rusak. Ora mbok bener roh karismatik, mbok bener roh goblok ya gak karuan. Penggaweane itikaf ning masjid, qobliyah, ba'diyah, salat sunat dilakoni dalail. Ketemu wong nak omongan hati-hati, jajal takoki hukum. Niki wonten ngeten yen cawe wedok wayu rondo anggere wong lanang seneng. Cara jenengan sepundi? Paling kok mewah lonte zaman akhir fasik. Yo repot. Jajal takokno wong alim. Carane ngomong mesti solusi. Ana sing gelem rabi. Kula Mbah, oh ya rabi ben ra fasik. Wong alim kesane uraan, tapi itu solusi carane ra zina yo dirabi. Ora ana nabi diutus kok ana wong elek dikomentari elek tanpa napa? Tanpa napa? Solusi. Tapi dekne wong pancen wong bodoh. Tiap mlaku-mlaku ora wong katokan cekak neraka iku neraka. Gak ono nabi ngajari wiridan neraka. Wiridan subhanallah Mbah, wiridan kok neraka iku neraka. Zaman akhir rusak. Ora ono nabi mari wiridan, zaman akhir rusak wong wis wiridan subhanallah, wiridan kok. Zaman akhir rusak neraka iku arane sapa? Tapi dekne soleh ora mbok percaya, soleh mbok percaya. Ora dunung, ora napa? Lah terus dinadzamno iku fasadun kabirun alimun mutahattiku tapi wa akbaru minhu jahilun
mutanasikum. Rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik, tapi luwih rusak wong bodoh tapi ahli ibadah. Mulane kita bodoh ibadah mau banter-banter. Perkarane kok karismatik, nak karismatik fatwam dideng. Ada biasa wae. Umum salat qobliyah tok ya qobliyah. Ora usah qobliyah dhuwur 4 rakaat, ba'diyah dhuwur. Bener. Kena bodoh aja terus karismatik omongan hati-hati. Atok brawokan ben ketara kelirumu kok malah hati-hati. Kena hati-hati malah nak keliru gak ketara. Lah pas keliru urusan agama. Mulane Habib Zain bin Semit ketika ngarang Al-Manhajus Sawi gadah cerita orang ahli ibadah bodoh ngaji mbek kiai ini diterangno jenenge zina iku wong lanang bersetubuh mbek wong sing ora bojone. Dekne iku mau rabi mergo mau ngrumat. Akhirnya tuku khimar wedok dinggo pelampiasan saiki. Bareng takoi. Lah kok lakon iku piye, Cung? Kan mboten zina, niki kan mboten wanita. Maksud ini kan ndak manusia, padahal takrif zina iku berhubungan intim sama manusia yang tidak istrinya. Ini kan tidak manusia, maksudnya khimar kan tidak manusia. Piye ge jajal saking bodoh, tapi ahli ibadah. Mulane jare Habib Abdullah Al-Haddad ngarang Nasihatul Diniyah iku akhire wabil jumlah fal jahlu ra'sus syurur kulliha wa ra'sul balaya fid dunya wal akhirah. Elek maksiatku sitok yaiku bodoh. Elek maksiatku dari beliau itu apa? Bodoh. Utang lu gak apa-apa, BPKB kesita ora apa-apa. Pokoke sementing gak bodoh. Lho mergo nek bodoh ke mati, mau utang terus gak kreatif mati tenan bojomu malah perkara kan. Mulane hati-hati iki, kula baleni malih iki. Zaman sahabat itu sepakat, wong kafir 70 tahun cek 80 tahun agar nglafadzna la ilaha illallah ya berarti mukmin. Terus nek mukmin dijamin yughfar lahum ma qad salaf. Mulane jare sahabat ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Cara kowe ayat paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Wong kafir sing lafadzna la ilaha illallah yughfar lahum ma qad salah. Lah saiki kowe mukmin. Bedina salat, nak salat ya asyhadu alla ilaha illallah. Nak sing khusyuk ya bariku wiridan la ilaha illallah nganti ping 100. Wes malah kondang. Tapi muridnya oleh mirip loh, mereka wajib. Ngonong terus wajib, malah repot nanggur ape, terus wajib repot. Ngalim wajib ape, terus wajib alim gue, malah loro gue. Iku penting kalau aturno gue. Mulane Imam Suyuti niki ulama ahli sunnah zaman dhisik. Nafsiri hasanah iku la ilaha illallah. Nafsiri sayyi'ah niku sirik. Orang kok hasanah itu semua kebaikan boten, karena semua kebaikan tambah la ilaha illallah tidak diterima. Dieling-eling nggih. Sampeyan kudu yakin, enul yakin nak nabi sing gawe aturan angger wong lafadzna la ilaha illallah mesti menjadi mukmin. Itu aturan yang dibikin nabi. Sebab itu apapun kecewa kita ambek wong sing misale tahlilan kira cocok. Muni ra cocok wae, tapi aja geman ke darani syirik utawa kafir. Piye-piye sing lafadzna kalimat sing dadekno wong liya iku mukmin. Ya soal ra cocok ya gak apa-apa, saling kritik gak apa-apa, bagus. Cara Imam Ghazali cek sugeng mbok undang tahlilan ya ora mesti gelem. Mergo ndekne mulang santri ini, tahlilan cukup Mustafa, tapi kan ra geleme ra perkara mesti nentang. Tak mulang pondok cung, mulang asbah wan nadhair. Lah sing tahlilan Mustafa wae. Jenengan mau sing tahlilan. Ya nek ono sing mulang asbah kuwe, wah mboten saged. Nah, akhirnya ya mungkin ae ra gelem cuma alasane mulang. Lah kula teng narukan teng desa kula nek diundang tangga wong mati 7 dina ora ono sing wani ngundang. Mesti pisan tok kula teko. Mergo hakul jar. Biasane angger malam pertama niku ngundang kula. Gus kula aturi tahlilan dalam pisan ya. Nggih. Pertama apa terakhir? Kadang ono sing milih terakhir, harus sing milih pertama. Ya butuhe ngoten. Kowe anti tangga ya ora oleh. Kula di pondok ora mulang ya ora oleh. Pokoke tak nego sik pisan ya. Terus jo suwi-suwi ya. Komandine aku iku nak ra suwi tak omongi. Mergo agar kesuwen wong mari bosen. Wong kok bosen la ilaha illallah. Lah iku nak wong bosen iku kemungkinane loro, sing disalahno sing bosen utawa mudine sing kesuwen. Tapi aku nyalahno mudine tetep. Mergo napa? Kemungkinannya kan dua.
sing ngrungokno ati elek sehingga ra kuat suwi utawa mudine kesuwen suarane elek sehingga wong bosen. Ya mudine iso kiai semacam. Nah cara kula kemungkinan terbesar sing salah iku sing kesuwen. Mergo Nabi nate Mu'ad bin Jabal ngimami suwi. Terus wong tukang angon unta iku lapor Nabi. Mestinya kan kemungkinane dua. Sing ngangoni salah. Wong dijak salat suwi kok gak gelem padahal nak jagongan suwi. Tapi nyatane Nabi ngalahno Mu'ad. Atat nak salat jo suwi-suwi sakake wong-wong. Kok gak nyalahno sing tukang angon niku. Berarti nek nang tahlil suwi ana bosen sing salah. Mudine nak delok kias niku lho. Tapi kok janut aku, paham. Niki ra kula wong sing roh perbandingan hukum. Ora oleh suwi-suwi, wong kok mbok bosenno mek kalimat tauhid. Lah nek kowe hadir misalnya kowe wong alim terus hadir nangis, ya kowe hadir lah wong-wong. Ngomong rapati paham kan rapati hadir. Malah teng daerah kula ngerti disebut mbah ini yang mimpin tahlil langsung masyaallah suwi kowe. Apa meneh nak pengumumane ini ada ataqah somadiyah baca la ilaha illallah ping 10.000. Wah lah malah dikerawuki tok jagunge. Sing anake maca nangis wong bapake sing mati. Lah sing wong liya sing ra diurusan. Ya ini nangis untuk order lah sing liyane. Lagi ini tapi isin tapi ra semangat. Didelok wong akeh. Ora menawa tak omongin aku lho diutang terang-terangan. Aku nak ra tenanan ke protes. Tenanan aku kuwatir ibu-ibu mergo mudahana. Mungkin undang aku kudu cepet. Nggih wis penting jenengan rawuh. Pimpin dalu ping 10 bar. Pikiranku tak omong la ilaha illallah pisan wis sing ngulangno kafir 70 tahun. Ra ono syarat ngilangno kafir kudu la ilaha illallah ping 100. Itu wong cangkem ya. Gus urusan ngene kok mbok alimno lho ora iki hukum. La ilaha illallah pisane ilangno kafir 70. Tahu. Wah ya lho, malah aja anut wong alim. Iki cerita ora usah anut aku. Tapi kira anut aku anut sapa masalah hukum. Wong takbirku jelas, referensine jelas. Wong sak donya mesti setuju be aku. Sing alim lho, asal alim mesti setuju. Nar setuju ora alim. Iku wis dadi konsensus ulama mulai sahabat ila yaumil kiamah. Mangqala la ilaha illallah senajan to marratan wahidah iku wis sorol kafir musliman. Nek sorol kafir musliman yughfar lahum ma qad salaf. Mbok engko ning neraka 1000 tahun tetep ditokno pangeran mlebu napa? Swarga. Mergo qala la ilaha illallah. Jadi sampean kudu yakin yakin. Karo dene malaikat ora bakal wani la ilaha illallah. Sampean tenang ae. Mulane masyhur. Nak ana wong ketemu pangeran nggawa salah dokumen iku madul basor. Sepanjang dia melihat itu ada bendelan-bendelan jumlah kesalahan dia. Semadul basor. Jadi ada dokumen sing wis dikepak pangeran teng bitaka semacam napa dokumen kesalahan wis di pokoknya berkase iku sak peti-peti ku didelok wong iku madul basor. Sepanjang dia melihat hanya ada dokumen kesalahan. Entek dene fa'isal abdu habis dia. Pas dia putus asa kata Allah bala ya abdi kowe tenang ae innalaka indi hasanah kamu masih punya kebaikan satu yaiku kowe tau nglafadzno la ilaha illallah secara ikhlas itu tak tompo. Malaikat diundang malaikat timbang semua kesalahan dia timbang dakok kafatil mizan la ilaha illallah dakok sitok njompat menang la ilaha illallah jare pangeran kowe wani lafadzku dikalahno mbek salah. Betul wonten Gusti mosok ana lafate jenengan. Wah, mulane kula tenang mau di teng akhirat aku wis duwe ilmune. Malaikat tak tantang kowe wani, aku tahu deres Quran, tahu lafadzno la ilaha mbok kalahno mbek salahku. Wong salahku warane setan pasti kowe melayu ra tanggung jawab. Gak mungkin ana lafadz la ilaha illallah kemudian apa malaikat berani mengalahkan kalimat. Lah mulane disebut alhamdulillah mil'al mizan. Makanya Nabi nanti ngendikan subhanallah mesti tamlaul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wong sing lafadzno subhanallah mesti timbangane bek. Lan iso ngebeki langit mek bumi. Logikanya gampang. Enggak mungkin malaikat berani mengalahkan lafadz sing ana subhanallah. Lah soal kesalahan yang banyak. Lho iki kan provokasi setan. Setan dhewe pasti ku melayu. Malaikat ora wani menangno kesalahan. Nah, malaikat namanya menang kesalahan padha karo ngene. Zaid itu salah, Rogen itu salah, Mustafa bener. Terus malaikat tak takok, iki bela wong bener wong salah. Mesti jawabane bela wong
bener. Dan sebenarnya malaikat tak warai, kena ketemu malaikat omongi. Malaikat, lafat Allah mbek liyane ke milih di, milih Allah ya wis menangno iku wae. Nak wani lho kowe sebenarnya. Jadi kan sebenarnya nak dihisab. Malaikat aku takok, lafat Allah mbek liyane wujudi. Ugul di. Dia nak muni unggul liyane ora malaikat ke. Malaikat sing gobloke ngono. Mesti malaikatnya jawab ugul Allah. Terus dawuh Kanjeng Nabi, "Itsla yaskulu ma'allahi syai'un." Karena tidak mungkin sesuatu bisa mengalahkan Allah. Sebab itu kemusyrikan 70 tahun ya akan sirna dengan kalimat la ilaha illallah. Karena tidak mungkin kalimat ini kalah dengan kekafiran di masa lalu. Pun sampean kudu yakin anu yakin, tapi ojo dadi fasik tak paham. Ojo dadi orang bariki aman fasik kae sementing lafadzno. Wah, lha iku jenenge fasik iku. Iku gale wong seneng Quran terus dadi fasik. Mulane wong seneng Quran kon ndonga waj'alhu li hujjata ya rabbal alamin. Allah maj'alil Qur'ana hujjatan lana wala taj'alhu hujjatan alaina. Nah, karena ada potensi kita justru dapat laknat karena kesalahan mengkhidmati Quran. Sama, kita jangan sampai mendapat laknat justru karena kita memanfaatkan la ilaha illallah. Jadi semua ilmu itu kan potensinya hujjatan lana, menguntungkan kita, atau hujjatan alaina. Wah, jadi wong alim itu potensinya manfaati wong mulang, tapi potensinya jadi ahli neraka. Terus koyo raja didang-diding ngongkon wong, nek ora gelem dipasutno kuala. Semua atur-ngatur wong alor ngidul. Nah orang wani guru kualat ngono terus kegiatane. Iku wong alim tafsir ono ribet deh. Tapi nek wong alim ikhlas tenan semua lang bar yo bar wis urusane dhewe-dhewe sing ngene mulang yo tugas. Kowe bar mulai yo tugas, menjen kongkon bojomu nek ora mulai yo wedi macam-macam. Wis ngono ae ora usah. Hanya ikhlas ya angel Kang, tapi dilatih. Ikhlas iku ya angel. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri kan ben ikhlas mulang terus bariku lali wis. Nah iso aja kenal muridem. Sufyan Ats-Tsauri ku wong sing mau kenal jenenge muride. Kenal jenenge mau takoki lha kenging napa? Aku nak kenal iku mari kepikiran ngongkon. Dadi nak mulang bar mulai. Pak Ustad kula jenenge iki lali deh. Mulane tahu ndekne iku kelaparan saking sing kelaparan ra iso mangan niku mororatan jaluk duit wong takoi. Kowe tau ngaji kula sinten yang mriki sebutan ati ngaji jenengan. Nak ngono aku aja nulung aku. Aku kuwatir ku imbalane kowe ngaji aku. Nanti ngono saking wikine sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Suatu saat ini kecemplung sumur nih, sumur gak ono banone ya kecemplung sumur. Iya tapi ya ulama yo kadang dimulehno pangeran. Yo tolong wong ora ono sing nulung, ora ono tolong. Kowe tau ngaji aku, nggih nate ojo. Agar wong wancane kabeh wong nate ngaji dene. Sesuk ana murid sing pinter golek wong beduwi ora tau ngaji. Iku lho guruku kecemplung. Ya ditulung sing tau ngaji gak gelem. Beduwine teko. Ayo tak tulung kita tau ngaji. Aku nak kowe ora ngaji bareng. Ya terus ditulung. Jadi wong Joko ikhlas iku nganti ngono. Mulane kula jenis kiai sing ra seneng kenal sampean, ora ditakdir Mustofa ketak-ketak raine ngono wis. Niku mutor niku napa? Mutor. Lah ora kenal piye ketak-ketok suwe-suwe ora kenal darani pelupa. Dadi akhirnya terpaksa kenal. Tapi niku mutor napa? Mutor. Mergo terus Sufyan Ats-Tsauri ngandani Imam Syafi'i. Kowe hasud mbek wong ya mesti wong sing mbok kenal. Engko kowe kecewa ya mbek sing wong sing mbok. Kowe iso kecewa mbek wong sing ora kenal. Kowe iso nuntut mbek wong sing ora kenal. Lah nak kowe dadi guru rawan kecewa ya carane aja kenal. Nak kuwatir nuntut carane aja kenal. Mergo awal nuntut mbek kecewa mergo kenal. Nah, tapi wong kok nglakoni kok Sufyan Ats-Tsauri ya ora iso. Kulo wis paro-paro ngono. Ya tapi murid ke kenal kabeh mesti mbok organisasi. Kadang nggih kegiatan terus ngambil selisih semacam-macam. Mbok haram no iku halal. Mbok halal no iku dadi kegiatan. Ya akhirnya kene yo menengah wis. Mbok kono Gusti lana amaluna walakum amal. Mbok terserah pangeran. Tapi banyak ulama sing jaga keikhlasan sampai kados sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Yang kedua Uwais Al-Qarni itu masyhur. Uwais Al-Qarni kalau ketemu orang terus dia diketahui wali yang paling afdal saat itu kan Uwais Al-Qarni. Itu hadis sahih. Afdalul qurun Uwais Al-Qarni. Itu Sayyidina Umar itu dipesan Nabi, ya Umar, suatu saat di antara umatku ada orang yang doanya mustajab. Dia namanya Uwais Al-Qarni.
dia orang koren, dia punya ibu, dia tidak haji karena ngrumat ibunya. Nah terus saya tahu dia karena apa ya Rasulullah, alamatnya apa? Dia punya baros, punya penyakit begini-begini yang dihilangkan Allah kecuali mau dirham, kecuali satu keping mata uang. Terus pokoknya dikasih alamat, terus akhirnya Uwais Al-Qarni itu diketahui oleh Umar ketika dia haji. Jadi wong nak dalile fakir wanut Uwais Al-Qarni, Uwais Al-Qarni fakir lah niku napa? Haji eling-eling fakir lah niku napa? Haji ora kok koyo fakirmu terus bener-bener fakir maksudnya terus. Ya Jumatan ae nak fakir. Ben kajine wong fakir napa? Tapi masalahnya sing sugih lah berkaji ya Jumatan. Dadi kuwi tetep kalah pirang poin nih. Lah nek nak ben menang wong sugih ora usah Jumatan, kuwi wis kaji tenan kok. Jumatan yo repot. Walhasil terus Uwais Al-Qarni itu jari Umar, kamu sering kesini kita saling berdoa. Uwais Al-Qarni tidak mau. Kalau saya sering ketemu Anda, saya pasti mudahan kakean basah basi. Sudah ini pertemuan kita terakhir. Dan saya pastikan saya meskipun tidak ketemu Anda, saya tetap mendoakan Anda. Ya memang itu resiko kenal itu mesti basah basi. Itu ulama-ulama dulu. Kalau sekarang wis taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya kan, wis macam-macam. Tapi kegedeng ulama itu iso gedhe kowe laruwe apik. Kowe tak melok ngritik ulama lha kowe sapa? Wong kowe ora ulama ya ora apik. Nak padha ulama ngritik ya ben saling kontrol itu bagus. Mulai dulu ulama itu saling enggak sama. Mergo ikhtilaful a'immah rahmah. Misalnya sampean tak bedheki. Ini yang sensitif, yang urusan selingkuh. Ada orang zina, Zaid zina sama Sri misalnya. Sebelum nikah sudah kumpul kebo. Terus kemudian Sri itu hamil. Kalau menurut Anda itu Zaid rabi dengan Sri sebelum hamilnya lahir itu boleh apa enggak? Enggak kalau ada di sini. Kalau pacaran kecelakaan hamil itu dikawinkan apa enggak? Dikawinkan kan ada di sini. Oke, setuju Mas? Setuju hamilnya atau setuju kawinnya? Apa? Oh dikawinkan, wedi dia. Setuju Pak? Dikawinkan. Itu alasannya masuk akal. Nah, dikawinkan tuh harus sama yang menghamili atau orang lain? Menghamili itu dikawinkan. Kalau yang menghamili minggat, boleh nggak dikawin orang lain yang tidak menghamili? Orang semua nggak boleh. Nah cara kowe Mas? Boleh, cara saya boleh. Cara kon? Nggak boleh. Yakin? Loh, kada, dia lagi ngono bingung kok. Mulane mergo khusuk iku dadi. Semua ulama itu berpendapat boleh. Karena orang yang hamil tanpa nikah sahih itu tidak punya iddah. Iddah itu kalau ada nikah sahih. Kalau ada nikah sahih maka iddah. Nah, dengan dia kawin itu artinya Anda menjadikan dia yang punya tradisi seks bebas, wismaniak seks, menjadi seksnya syar'an karena nikah. Nah, kalau alasannya halal itu karena supaya tidak zina, supaya nikah, dinikahi yang menghamili atau enggak itu sama-sama boleh karena supaya cepat halal. Sama itu juga ulama fatwanya gitu. Kalau Anda menghalangi nikahnya dia, berarti Anda membiarkan dia dalam perkempulan perkawinan Loh, kalau nanti ngalami loh sebagai kiai. Misalnya begini, ada wali murid, walinya nikah, sowan saya, Gus, saya ini punya anak. Sekali-kali tak ajak senam fikih, zaman ngaji tasawuf, mau kena anda leloh dakhalal jannah, wes yakini tapi ora usah fasik. Gus, saya itu punya anak di Malaysia, gini-gini sudah pergaulan bebas, sing lanang bawa Malaysia, bawa Batam, gus aku ora roh, raine ora roh. Pokoke walhasil iku saniki anak kula sadar yo ngawekno. Dia datang ke saya kalau enggak salah itu hari Senin. Ya wis saiki dikawekno tak. Sing lanang ono, wonten Gus. Kowe bapake asli? Nggih, kula bapake asli, bapake cawe itu. Ya wis kawin saiki. Tolong dinongkas lho Gus kawin ya siap-siap. Nak sok kemis aku dosa gede, saiki nak gelem. Pas niku kula badhe jamaah asar. Terus kula ora sida jamaah. Gak usah jamaah saiki kawin. Kok ngene Gus kok aneh. Kowe ora rasane dadi wong alim, goblok sanut ta. Kalau teorinya sama seperti itu.
Dengan dia tidak kawin kok gandengan meneh, goncekan meneh, iso wae bengine kelon meneh. Berarti Anda menzinakan anak itu dalam sekian jam. Dengan kamu kawinkan saat itu kelone kok bengi wis halal. Goncekane kok sore golek bakso wis halal. Sampai seperti itu resikonya jadi ulama. Yo loro tenan dadi ulama. Dan itu antar ulama makruf tahu. Jika antar ulama punya sandi, ono wong dikon kawin ngono kok dijanjeni seminggu gelem, mesti antar ulama ngerti, mesti goblok. Iya, kalau kan Anda memberi waktu seminggu, artinya membiarkan dia dalam seminggu. Iya, kalau sampai kelon ya zina, nak ora ya haram. Kowe bayang kok segelek to, Mus. Udah ini terlatih sudon, jadi. Ya nggak zina tenan. Ya, artinya kan antar orang alim tahu. Misalnya ada orang kok jawab, ya nggak apa-apa seminggu lagi. Wah itu antar orang alim mesti F-nya adalah berarti ada waktu seminggu yang dia mungkin malamnya kelon lagi atau kalaupun tidak kelon gerudak-geruduk lagi. Dengan kamu kawinkan saat itu dan semuanya mungkin saat itu karena yang minta walinya cawe itu, sing lanang wis gel, kan tidak ada hambatan sama sekali. Lho kalau kelas sampai jamaah rasidul, mun komat nih, lho kus buat jamaah rian, aneh-aneh gitu kan. Saja nih gak apa-apa, saya ke ekstriman gue jamaah sih, gak apa-apa karena rino-rino tidak apa-apa musuh. Tapi nak ngliwati sewengi bahaya kan? Bahayanya adalah di malam itu ada kemungkinan apa Mas? Dene tak jasudon pinter. Terlatih. Wong alim, makanya antar wong alim mesti konangan, gak iso Kang antar wong alim ketutupan. Pemene teng Rembang wonten sarang wonten lasem akeh wong alim-alim. Dadi antar wong alim ketahuan betul. Mulane antar wong alim duwe sandine. Piye terus diputusno piye langsung kawin ya alim berarti. Wis udah ngerti. Mulane kowe tiru ibu-ibu paling gak kan wah berarti alim. Itu yang kalau yang menikahi itu yang menghamili itu disepakati ulama boleh. Tapi tadi kan ada masalah yang kalau yang nikahi itu orang yang tidak menghamili. Itu rata-rata mazhab kita mengatakan boleh-bolehnya karena mengakhiri zina. Ya soal anaknya tadi bahkan di kawin yang menghamili pun tidak nasab ke bapaknya karena produk tidak nikah apa? Tidak nikah sahih. Nah itu pertanyaannya ya seperti itu. Tapi kalau yang dinikahi orang lain memang banyak ulama mengatakan jangan. Tapi artinya jangan itu bukan berarti tidak sah. Jangan itu sebaiknya jangan. Memang ulama kadang yang ngeper muni orang komuni rasa tapi bilang apa? Jangan. Jangan tapi nak kayak gini malah dicurigai itu. Lho nak wonge ayu kan bahaya kowe dicurigai elek ra apa-apa wis. Jangan piye kan gak jelas. Lah itu kitab Mizan Kubro, kitab yang dikarang Imam Syaroni itu membicarakan itu detail. Bahkan beliau punya sanad ila Rasulillah bahwa saat itu Nabi komentar orang yang sudah nikah kecelakaan sudah hamil, kemudian Nabi dikasih tahu bahwa sekarang sudah nikah. Itu Nabi ngendikane itu unik. Alhamdulillah Nabi senang qad kharaja min sifahin ila nikah. Bagus dua orang itu sudah keluar dari tradisi zina sekarang ke tradisi nikah. Dan Nabi tidak menghentikan rajam, tidak menghentikan had. Itu menunjukkan bahwa tidak semua dalam sejarah Islam itu semuanya diperlakukan sama. Nabi mau komentar qad kharaja min sifahin ila nikahin. Dua orang ini sudah keluar dari tradisi zina ke tradisi nikah. Nah, sama misalnya Anda sebagai orang alim Senin asar itu dikon nikahno. Anda tidak boleh jawab sesuk-sesuk mawon atau hari Kamis karena ada 2 hari atau 2 malam yang potensi. Nak jadi Mustafa langsung orang potensi ini mun bahasa kula luwih sopan ya. Luwih berperadaban. Jadi wong alim ku berat. Mulane ulama itu mestine para pangeran. Mergo mikir ngono ku yo angel. Tapi itu pikiran sing lazim antar ulama. Kamu cari di Sulam Taufik, di kitab Ikhya, di semua kitab fikih fatwanya seragam seperti itu. Kalau mungkin fauron ya fauron, kalau mungkin seketika ya seketika. Tapi dalam adat kan tidak lazim. Nah kalau tidak lazim gampang tuh diakali. Mbon pokoknya saya ini kalau saya Pak tak sekseni aku, nggih Gus. Tapi mungkin keluarga tekani Kemis lah, itu acara seremonial, nggak usah Kemis acara gampang terus sebenarnya kayak saya iki senam kok gawe aneh.
Ya kan selesai kan sebenarnya kita ya kompromi adat tapi ya kompromi hukum. Kita tahu mikir ngono. Ya cek tak kandhani iku lagi. Lan jogeman wani wong alim tetep kualan. Soal kowe ora cocok. Kecuali ke padha ngalime hasud-hasudan sithik macem nggo senine dunyo. Yen ora alim wis rasa melok-melok. Ngeri. Fa innaluhumal ulama masmumah dari Imam Nawawi iku daging ulama iku ana racune, kowe nek macam-macam mesti kualat. Iku ulama era kepengin lah mesti malati karena ya itu tadi. Orang sehari-harinya itu otaknya, pikirannya, darahnya semuanya untuk menertibkan hukumnya pangeran. Kemudian mbok komentari mau urusan sepele. Mau berat, kualat tenan. Mbok orientasimu urip men sugih ben mapan ae ngomentari ulama sing orientasine ilah ya napa. Kalimatillah ben gebret tapi. Kadang nyalano nek barang-barang sepele. Wis malah laknat itu berat. Wong Sayyidina Ali paling bosen ngadepi wong ahli ibadah soleh mergo ngrusak napa? Tatanan. Itu kalau di Anah itu ceritanya detail sekali. Yang ngarang Anah itu Sayyid Abi Bakar Sato. Kalau sanad saya misalnya saya ngaji Mbah Mun dulu pernah ngaji Mbah Karim Lirboyo terus ngaji sama Mbah Hasyim Asy'ari itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas itu ngaji sama Sayyid Abi Bakar Sato. Itu Sayyid Abi Bakar Sato ketika awal muqaddimah I'anatul Thalibin itu dia cerita ada dua ulama besar berdebat baik mana orang alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Sing sitok muni apik wong alim fasik, sing sitok muni apik wong ahli ibadah bodoh. Piye-piye ahli ibadah. Akhirnya dua ulama ini ngetes. Ya sudah sekarang kamu cari contoh satu orang ahli ibadah sing bodoh. Oke, ada di sini diparani pas wiridan. Ngerbengi itikaf ning masjid wiridan. Ning omahe cek tahajud deh. Bareng pas tahajud ning omahe omah dhisik kan mesti kok gedhek apa. Terus dua ulama iki yo ulama nganggur mestine. Muni ngene, niki kisah nyata. Ya fulan disebut jenenge. Bener Mustafa kok tersinggung darani bodho ra gelem den. Ya fulan. Ana rabbuka, aku iku pangeranem. Waqat raditu, aku saiki ridho wae kowe. Wes kowe mulai sesuk ra ibadah gak apa-apa, wis tak jamin swarga. Langsung sujud syukur, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Jare sing wong alim mau, oh dasar goblok bodho. Allah iku ora duwe swara sing kaya suarane anak Adam. Mergo Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Nganti nyimpulno iku suarane pangeran berarti bodho. Wah, sing muni wong alim fasik wis menang. Oh, bener to wong bodho sing mbok bela-bela. Mosok kowe darani pangeran. Iku saking bodhone wong. Wis. Bariku marani wong alim sing fasik lho lah pas mabuk ning masjid pisan mabuk. Mergo wong ku nak ngalim iku ya kaya wong soleh sedengan. Kan ono wong iku mau mereman ning masjid tapi meremani jamaah ngaji. Perkarane dadi preman tulen iku mau tetep seneng parek wong ngaji. Ya ono ngono iku ya akeh. Ya akeh. Wong tukang miso, mau misoi preman ning terminal tapi misoi wong jamaah ngaji di masjid. Dene mabuk iku ning masjid. Sakau. Dene ora nyaman mabuk ning terminal. Niku riyen nggih wonten sahabat sing ngoten. Seneng mabuk tapi senengane sowan Nabi. Tapi Nabi ya dikhat, to hari ku ya mabuk meneh. Ngertakoki sahabat, kowe seneng Nabi kok mabuk? Ya mabuk ya seneng sowan Nabi ya seneng piye gitu. Jenenge Nuaiman. Sampai sahabat nak nyelodekne khimar, khimar wong aneh. Nek nak sowan Nabi gak nyaman, tapi nak gak mabuk ya. Gak nyaman, tapi buatan ngantos kados Freddy buatan sako sidik kan pokoknya isek. Akhirnya pas teng masjid sako itu diomongi ngeten, ya fulan, ana rabbuka, ama tastahi minni. Aku pangeran, mbok yo isin be aku wong kok amen mak siap. Si ngalim yang sako tadi yang mabuk tadi langsung ngambil pedang. Ya fulan, ulimukal ana rabbak. Fulan ono wong kok ngaku pangeran. Kowe tak ulang pangeranku sapa? Dipudak sing ngalim niku perkarane gak trimo ono pangeran kok ngono maksudnya. Mergo dekne ngerti Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Gak mungkin pangeran kok suarane ngono, gak mungkin pangeran kok suarane murakkabun min harfin wa sautin. Gak mungkin suarane pangeran kok ono suarane dari huruf kalam Allah mesti kok qadim. Iya ora qadim ra apa kok ono dibuat untung ora kecekel, terus bacok tenan. Akhirnya menang mau lu delok wong alim fasik. Fasik wae jek uteke tumerat
Nah Allah iku mukhalafatul lil hawadisi. Ya, mulane terus ana nabi manu fasadun kabirun alimun mutahatiku rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik tapi wa akbaru minhu sing luwih rusak jahilun mutanasiku wong bodoh sing ahli ibadat. Wow, gara-gara kowe saleh bodoh terus darani la ilaha illallah. Napa? Darani la ilaha illallah napa? Padahal la ilaha illallah kalimat sing dadekno wong kafir wae mukmin. Yo pisan tok syarate. Lha ya sampeyan saiki kita bedheki wong kafir 70 tahun, syaratnya menjadi Islam nglafal la ilaha illallah ping 1 sebab cukup pisan. Yakin? Yakin berarti salim. Wis ngono tok salim wis sampe. Lah ya mulane riyen zaman sahabat nak jagongan sebuti mataquluna fi ma qaulukum fi arja ayatin fil Quran. Quran paling memberi pengharapan ayat apa? Mereka menjawab napa? Qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salah. Muhammad wong kafir kabeh umumno kandhani sekali dekne Islam yughfar lahum ma qad salah. Lah dadine Islam mergo la ilaha illallah. Paham ngeling-eling. Wow, mulane kapan-kapan nak ana wong kafir masuk Islam ning omahe sampeyan, ya mek ngadeg-ngadegan lah langsung syahadatno nggih la ilaha illallah. Lah soal bariku ana etika sosial monggo-monggo pinarak-pinarak riyen kok damel teh iku gak masalah. Mergo wis dadi wis dadi napa? Mukmin. Aja kok kepen Islam terus monggo-monggo pinarak riyen mung gampil. Baru gak notasi, monggo mudarian wabar. Berarti ada sekian menit yang masih kafir gara-gara salah Anda. Paham ya? Mulane kabeh kitab darani nek ana wong kafir masuk Islam kudu disyahadatno fauron, kudu disyahadatno fauron. Nek ana wong potensi zina kok gelem nikah dan semua perangkatnya siap, misalnya waline siap ya kudu dinikahno fauron. Nggih kudu dinikahno fauron. Jadi fauron itu untuk jagani sekian kemungkinan mau. Mergo kok bengi nak urung dinikahno kok kelon meneh, berarti Anda ikut urun apa Mas? Urun kelon ta urun dosa? Apa? Urun dosa. Urun kelon. Repot. Tapi sing bodoh aja terus ibadah lho ngono. Wah tak kei mukadimah, aku tak ulang ilmu tapi gak usah dadi fase. Ngono terus mulai ngaji dari Gus Wa wong bodoh ora oleh ibadah. Wah wis bodoh ora ibadah terus kape opo. Mulang jalalan ra iso, mulang ihya ra iso. Salat qobliyah gak gelem, wae malah dadi opo. Cara kula dadi wong bodoh ya sering itikaf. Ditetir lho kula nu bodoh ya sering itikaf. Berhubung ra bodoh ya kadang-kadang mau itikaf. Tapi kula tetep sering itikaf. Mbek sampean itikaf akeh kula. Lah kula nek itikaf kan Mekah padha karo 1000 itikaf. Lah aku sering digotlek iki desa sering kaji. Gus, jenengan kiai kok jarang itikaf. Jare sapa? Kowe itikaf lagi pirang tahun? Ya khusukku jog 5 tahun terakhir. Oh, aku kenane nang Mekah. Iku pisane padha karo 1000. Wah, skala adoh gitu. Wah. Ya curang Gus, curang ra curang. Enak ngenyek uang ngono. Kalau itikaf gak tanggung-tanggung. Nek Mekah kan banding 1000 to nggih. Lah anak sedina itikaf ping 5 1000. Wis ngono kualitas A wong alim, oh tambah double-double. Wis tak akali, pokoke hukum-hukum iku iso tak akali. Bari ku ning Medina. Misale 1000 ya 1500 piro teng Medina. Wis kuatah lah wis. Orang tenggene masjid Imam Bukhari kalau nanti itikaf teng masjid Imam Bukhari. Sinau kitab Bukhari. Kariyen para habib sing alim-alim nak khataman Bukhari nu tabarruk sinau teng masjid napa? Itu sekitar 600 meter dari Masjid Nabawi. Kalau gini nanti sinau teng mriku. Ya lagi ketemu ngalim-ngalim sing cara pandang sama. Di nak musim haji wong alim ora janjian mesti ya delalah ketemu nang kono. Nak sing ora alim krungu wae ora. Dadi penak wong ora alim tanganan penak. Wah aku ada yo iri yo. Ambek bojone mau belanja tok, kadang ketemu kancane mau urusan opo kok penak urip kok dadi target terus. Kadang mau takok sehat ta ora? Sehat. Rokok mujek ngono tok. Oh iya uga ke Indonesia akeh waduh. Aku gak tok. Malaikat nyatet ing ibadah piye bahasane mau ngono. Allah Karim, tapi Allah Rahman Rahim tetap Allah napa
Rahman Rahim ora masalah wis gak ono pengaruhe kanggo pangeran wis kabeh di sepuro ngono ae wis cuma aja nut ngono ae tapi kabeh di sepuro. Jadi paham ya mulane ngalim itu penting. Wong ngalim iku nek ndek fatwa iku masuk akal. Sampeyan delok teng Bajuri teng bab subhanallah wajibil ghusli. Imam Bajuri masukkan itu di wajibil ghusli. Yang menjadikan wajib mandi itu ada 4. Terus beliau pertama cerita itu iltiqaul khitanen. Hubungan apa?